Tanpa paran doyo-doyo ono dalma manungso sing mlebu ono pasinewakan agung negara Cempaka Kawedan. Tak sawang saka kadohan warung wis cedhak ora sisik ya ora panggling. Pranyata iki adikku dhewe ya dulurku dhewe. Adi Tumenggung alukur apa kandirharjo anggene sowan ana ngarsaning pun kakang jajal wagya sak prabdanira amangki-mangki kok prabu sowaning pun ingkang rayi tumenggung alukur wonten ngarsa dalem paduka inggih mboten wonten aras suci menapa-menapa kejawi sembah sungkem pang bekti kula mugia kunjuk wonten ngarsa dalem paduka. Iya adi tak tampa kanthi legawaning penggalih. Tak trima kanthi bungahing pamikir ora liwat puja pangastawaning sinuka tambanana yayi inggih mangestu aten dawuh nuwun. Kapundi kula lebetaken jaja mugia antarta saking jaya luring cahya. Hadi temenggung halukoro
apa kira-kira wis ana kasil anggone ora tak utus munggah menyang kahyawangan Suralaya. Nah kok no wangsulane Nawala sing tak kirim menyang Sang Hyang Batara Guru. Amangge mangki sinuwun. Sadherepun ingkang rayi nyuwun agunge pangesami. Sadherepun kula minggah dateng kah Yuwangan Suralaya ingkang rayi dipun adang dening sawijining telik sandi saking negari Cempaka Kawedar. Ingkang rayi tanggrep. Menapa ingkang dados sabab lan musababipun ngantos piyambakipun telik sandi menika ngadang lakunipun ingkang rayi? Iya Adi. Kira-kira apa sing dadi sabab nganti siliramu dan adang dening telik sandi sing ana negara Cempaka Kawedar inggih ngaten? Sinuwun. Kula dipun tangleti badhe dateng pundi? Inggih kula wangsul, kula jawab. Kula badhe minggah dateng kahyawangan Suralaya nanggletaken wangsulan Nawala saking panjenengan Pak Prabu. Ananging telik sandi menika sampun pikantuk pekabaran sampun angsal warta. Menawa ni Dewi Saharatwati ugi kencana wulan boten bakal dipun wangsulaken dateng negari Cempaka Kawedar. Kok sing kurang ajare Batara Guru. Dhewe kala semono ni Dewi Saharatwati lan kencana wulan den unggahna menyang kahyawangan Suralaya kanggo njangkepi para widodara lakok wusanane bakal den garwa dewi kepencut dewi menyang ni Dewi Sadat Watu kok kencana wulan. Kurang ajar Sang Hyang Batara Guru. Wis iki dino hadi mesti kok jamus inggih mangestu akhir dawuh kok Prabu. Hadi itu menggung Alugoro inggih mangestu agung dawuh. Wis ora suwi-suwi wis bengi ngangkate perangan Aibu Dalam menyangkah yang Suralaya ompiaan kahyangan Jonggring Suruko kawinan Karang Abang Batara Guru Kebang Tebu negara inggih kahyangan Suralaya inggih mangestaken dawuh Pak Prabu. Alugoro menawi ni Dewi Sadatwati ugi kencana wulan badhe kinarwa dening Sang Hyang Batara Guru. Menapa menika sampun leres menawa sanes berita hoak? Lah jaman sak menika inggih kathah berita-berita pekabaran ingkang boten sami kalian kasunyatan. Wis aja kagen wicara yai. Aja kagen wicara ketapno para wadya para negara sapa negara Cempaka Kawedar. Yen kena den jaluk kawon bali kawon mudun menyang negara Cempaka Kawedar. Uga siliramu tak wanana anggone merjaya para durandara ning kahyangan Suralaya. Duh, Pak Prabu menawi ngaten sadringipun ingkang rayi bidal.
sumangga kula dherekaken minggah dhateng sanggar pamuja. Oh iya. Meja. Sampun parpurna pangganti pangandikaning Sang Prabu Kalimantara. Kalajengaken jengkar saking singgasana keparabon pinuju dhateng sanggaran pamujan. Dampyak-dampyak anggenipun medal saking pisowanan ngantos padang gumiwang dumadining kedaton kedatuloyo negari Nusohantoro yonu negoro Cempaka Kawedar.